Coba ndeliken. Pak Niken. Panas-panas aku orang kawa payo di sana sama angin bentuk Surabaya keke permintaan terbanyak Lestari deh. Wah, iya panen ya. Ternyata ini kok ingkang ngerti sinten Lestari nek mboten klentu. Sinten nggih Mas Wahyu napa? Oh, bukan. Mas Weda. Berdua ya. Nek lagu apa ya? Asyik asyik. Ini semua Mbak ini kan nyoba nyanyi lagu. Nggih, sakarepmu. Oh iya sakarepmu. Iki Lestari. Apa? Pak Iki niki mau dawuh saking Ibu Pak Mas Manten kali Mbak Manten pas lagu Lestari dipun suwun tindak panggung. Cocok. Mas Manten, Mbak Manten, Pak Eko sekalian Sibu, Bujiati. Nggih no. Nggih. Berarti sisa dipinahke teng mriki. Iki Pak Eko arep maju sisan gawa kayu jati sing ana tulisan bareng lho ya. Koncone gareng. Oh, kancane gareng. Pak Eko, Ibu, Mas Manten, Mbak Manten, monggo. Truk. Aturati tindak panggung. Monggo. Ini jate Pak Eko. Mbak Rina. Monggo Mas Manten, Mbak Manten, Pak Eko, kalian Ibu. Keluarga bahagia. Pak Eko, Ibu, Mas Manten kali Mbak Manten sampun tindak jumeneng wonten panggung menika Pak Iki. Pak Eko Agus Supriyadi, dalam Ibu Mujaten, dalam Putra Mbak Elvina Widiasari dan Mas Dian Nur Saya. Selaras. Dasare yo lulus ITS. Saderengipun anu dek nika nembang mbok nek wonten pangandikan saking Ibu napa Bapak. Oh, lha iki mbok kene atur dijari keluargamu kok ya. Ayo ndak bisa bareng Kok timbang dicorek kok kakak lho. Ndak dicorek kok kakak. Lah iya rentok warisan. Aku lek nyawang anu Mas Eko kalingan Pak Lek anu kono lor kono. Oh iya ana. Kancane klek ki padha rada ngono. Iya ngono. Kiyaine yo. Kiyaine. Kurus. Nggih, apa iki kurusane kan bagus. Putune anu Mbak. Lah nggih, Pak, sehat selalu nggih Pak nggih. Baik bagus batike sae kan. Ngalem. Mas Eko hati-hati lho niki mantan copet pas
pasar legi. Ya ta. Mas nopo dadak ngene ngopo lho. Kula ngomong. Lah dalane. Ngene iki jenenge manten aneh-aneh ngene iki lho. Piye itu mas sembarang lopo lho duit 50.000. Lah mulo kuwi aneh-aneh biasane iki nek manten 100 kok iki mau 50 kan. Kowe iki ora bersyukur sing Bersyukur Pak Ige, bersyukur Pak Ige. iki dikai biru. Engko nek tekan omah diimbu kayak carbit engko dadi abang. Oh, dadi dapat tukane kabit sik. Wis tak dongake dadi amal kebaikane Mas Manten, lancar rezekine, dicatet karo malaikate, sumben ganjarane swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Mboten ngersake swarga, Pak. Kabulmu. Ngono dungake kok malah bergempal, Pak. Di monggo Pak Monggo Dipanggil. badhe pangandikan kali Ibu, monggo. Monggo. Dicedhaki Mas, cedhaki Mas. Nah, digandeng, tangannya digandeng. Mangkane nyari tangannya digandeng. Nah, engko nek turu dipopok ben nang lemah dibilang, engko nek entuk diadai plastik. Ini kok akrab ini. Monggo. Pangandikan Mas. Oh, ngersake Cundamani. Oh, ngaten. Nduk nek kan Cundamani sik ya apa lestari? Lestari rumit permintaan Lestari riyin nggih. Lestari riyin, hukume foto-foto ben bukan juga Mas. nggih. Menawi Mbak Manten ngersake napa? Oh, manut. Lestari rumit nggih. Cek. Gue juga masih dimut. Siap. Dia nulis notasi. Cek. Manut. Monggo Mbak Niken. Nggih. Lestari ya Mbak Niken nggih? Nggih. Oh nggih. Coba kayak apa? Lestari bersama Niken Sarulindri dan Cakraningrat Rembang. Terus.